حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته بكل هول من الأحوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Ila hadratina bil mustafa rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami'an min al-anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wa jamil malaikatil muqarrabin wa jamil ulama'il amilin wa jamil awliya'il arifin wa jami'i ahli sisrati tariqati syadiliyah wa qadriyah wa naqsan ajma'in li jami'i masyayikhina wa nafsusan ila hadrati syayikhina Syekh Abdul Jalil wa ila hadrati Syekh Abdul Jalil Mustaqim wa ila hadrati Syekh Mustaqim Husain wa ila hadrati Syekh Muhammad Syamil Ahmad wa ila hadrati Syekh Muhammad Zaid Syamal wa ila hadrati jami'i masyayikhina wa jami'i asadidina wa jami'i man hadara fi majlisina hadza wa jami'i abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa jami'i ahli kuburina wa nakhususun ila jamaah Karangrajaya wa farallahu lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du hadratal muhtaramin wal muhtaramat. Akhusu fi dzikri syekhina wa mursyidina Syekh Salahuddin bin Abdul Jalil Gus Abdul Haji ingkang kawula mulyakaken. Bapak-bapak saha ibu-ibu jamaah Karangreja, mbak-mbak, mas-mas santri Pondok Al Islah Asuyuti nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau menika kita sakit pinanggihan malih dipun loberi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pangempalan mereka saged istiqomah, saged dados wasilah kula lan panjenengan tambah mahabbah dening mahabbah dateng Gusti Allah, mahabbah datang Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun pokoke diteladani kemawon. Pane panjene pirang-pirang minggu iki tambah kurang, tambah titik wonge. Pokoke nggih menawi Agustusan, jadi saiki acara Agustusane awite mulai bulan Juli berakhir sampai September. So sampai 3 bulan gitu. Dan itu berpengaruh terhadap rutinan kita, tapi nggih mboten masalah panjenengan repote piyambak. Pokoke
saged istiqomah, ora iso istiqomah wonge istiqomah jamaahe. Ora istiqomah napa niku personnya setidaknya kegiatannya tetap jalan. Wong jenenge istiqomah niku nggih ya diarani abot ya abot, diarani enteng ya abot. Istiqomah niku pokoke duwe kan duwe dhuwit ya panggah nyang. Loro gak loro ya panggah nyang. Niku namine istiqomah. Enak ra enak panggah nyang, panggah jejeg. Masya angine silir-silir ya panggah budal, masya angine buantri ya panggah budal. Ya niku nggih pancene ya nek kepengin dadi pilihane Gusti Allah nggih paling mboten awake dhewe kedah berusaha. Kanten istiqomah niku kan tuntutane Gusti Allah. Senes tuntutane awake dhewe nek penak ya mene kira-kira ya cangkruan nang warung kopi, rokok-rokokan gak ngono wis. Delok bal-balan lek gak ngono wis gojekan ambek anake ambek bojone. Niku lek tuntutane nafsune awake dhewe. Nah, istiqomah niku nggih tuntutane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Iki ra kena dibuka kitabku. Napa Dawe. Kang Eli padahal ndek bayar beraku aku neh piye. Oke, boten. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Niki sing kena tak buka namung kitab anu niki. Askilatul A'rab li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan-pertanyaane wong Badui. Pertanyaan-pertanyaane wong gunung dateng Kanjeng Nabi niki dikempalaken dados tunggal tengene kitab niki. Niki sing ngarang wis doktor niki. Nah, tentunya marojeknya saking kutubut tis'ah, saking kitab-kitab hadis. Iki pertanyaan-pertanyaan sing nek awake dhewe pikir saiki lucu tapi ya mung wong biyen ya tenanan. Sik di hadis ini. Monggo kalih didharian. Kali kula golek hadise wae ilang ber error ya HP-ne. Oh, gitu ya. Muhammad. Masya Allah, dia kok gak temui.
asyribah Indon. Salatul maghrib. Hmm. 127. Mboten temu ya hadisnya Pak. Endi temu? Kula mboten saged cerita sik. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdillah ibni Busr radhiyallahu anna a'rabiyan qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inna syara'i al-islami qad kasurat alayya fa ambi'ni minha bi syai'in atasabbasu bihi. Hadis kacerita saking sahabat Abdullah bin Busrin. Wonten salah setunggale Arabi ingkang teng keterangan hadis niku mboten disemerepi sinten naminipun. Niku matur teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna syara'i al-Islam. Nggih Gusti, niki lho. Syariat Islam ku kok kuwatah abot era mungguhku. Inna syara'i al-Islam qad kasurat alayya. Wis kongkon salat, wis kongkon zakat, wis kongkon haji, dikongkon sedekah, dikongkon ngapiki tangga. Nah niku kula lek kengken nglampahi sedowanten niku mboten mampu. Kanten saking napa? Saking akeh. Kabeh-kabeh kok diatur kalih syariat. Mbok yo fa ambikni min habisyai'in atasabbasu bihi. Mbok yo kula niku diparingi lek awake dhewe saiki kei ijazah ngoten lho. Dikei satu amalan sing amalan iki saged damel pegangan kula. Fa ambikni min habisyai'in atasabbasu bihi. Atasabbasu niku artine ai ata'allaqu bihi wa atamassaku. Sing saged damel cekelan kula. Dadi ora kuwabeh amalan kanjeng pun setunggal mawon amalan sing sekirane tak cekeli aku slamet. Lah tak cekeli aku slamet. Nah, dawuh Kanjeng Nabi wong ranten sing napa niku sing takok iki ya wong Arab niku akeh kisrone, akeh kusrone. Maksudnya kusro niku ora patek napa? Gak patek
Kadang ya ora patek duwe duga barang ambek Kanjeng Nabi. Takok ngono kadang Kanjeng Nabi lenggah ngono dhek berdiri ambek malangkrek ngono ya. Tapi itu biasa. Dan ternyata banyak hikmah yang bisa kita ambil. Artinya banyak kemudian hukum-hukum syariat atau bahkan akhlak-akhlak yang keluar dari lisannya Kanjeng Nabi ya berkat pertanyaan-pertanyaan wong Arabi kok ngene mau. Nah, jawabannya Kanjeng Nabi la yazalu lisanuka rutban min dzikrillah azza wa jalla. Wis ngene, lek pancene wabot kabeh, lisanmu iku aja leren-leren teles saking nyebut asmane Gusti Allah. La yazalu lisanuka rutban min dzikrillah azza wa jalla. Maksudnya pripun? Maksudnya ngucap sak ngucap lesane digawe zikir, digawe nyebut. Nah, zikir niku kuat. Zikir niku nggih pokoke segala sesuatu sing di dalamnya terkandung asmane Gusti Allah dan jenisnya banyak. Kita misalkan bosan, melenger ambek satu zikir, kita bisa pindah ke zikir yang lain. Dan zikir itu bisa dilakukan dimanapun, kapanpun, dalam kondisi apapun. Masih orang duwe wudu, masih dalam kondisi napa niku? Sinabat lek tasih angsal zikir nggih. Bilisan kan angsal nggih. Angsal. Lek pas nang jeding tasih angsal zikir angsal, tapi tengene mana? Lek dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, gak popo lisanmu iku muni zikir tapi atimu lali. Timbang awakmu lali saking zikir. Wis atine lali, wis lisane napa? Lali. Kadang awake dhewe niku menuntut ideal, menuntut kesempurnaan, padahal kita masih jauh dari itu. Karepe iki lek zikir iku atine iso muni Allah Allah. Ya mungkin sak menit, 2 menit iso, tapi mari ngono nglawang biar wis ra karuan sing dipikir. Apa meneh lampune dipateni wis. Daya khayalnya itu semakin liar. Gitu. Ya pengennya iki terus eling mulai dari asyhadu alla ilaha illallah sampai terakhir la ilaha illallah. Itu dieling terus. Idealnya memang seperti itu, sempurnanya memang seperti itu dan itu memang yang di napa niku sing dikersakne ambek gurune awake dhewe. Atine gak mau. Lah, tapi zikir nang ati niku akan sulit kita capai kalau kita tidak terbiasa, kalau kita tidak terbiasa zikir bil lisan. Nah, ono nek lisane muni Allah Allah subhanallah alhamdulillah niku gawe nglatih atine awake dhewe. Gawe nglatih atine awake dhewe. Kula nate diceritani mireng-mireng nggih, mireng mboten diceritani. Mireng dawuh Mbah Yai Jamal niku. Mbah Jalil niku arang-arang ngasta napa niku? Tasbih nggih. Tapi diamati mawon kalian Mbah Yai Jamal niku kadang napa niku? Astane niku nggih, uti. Lah niku tibake nggih, kula wingi tangkel tengene. Gus Idris niku. Gus napa to kok jenengan lek wancine donga niku mesti ngene-ngene. Ya apa ada riwayatnya atau gimana? Ya ndak iki refleks gawe nglatih napa? Ati pas donga iku cek muni Allah Allah Allah. Nah, ya apapun itu media yang bisa membangkitkan zikir kita di dalam hati kepada Allah tentunya baik. Ya mbok iku tasbih, mbok iku utik-utik, mbok ketuk-ketuk utawa lek rokok barang ngene jarene kok. Ya apik ae. Dan niki keranten niku dawuh Kanjeng Nabi la yazalu lisanuka rutban
min dzikrillahi azza wa jalla. Wa hadza keterangan nggih wa fi hadzal hadisi ya'ti as-su'al minal a'rabi. Di dalam hadis ini ada pertanyaan dari seorang A'rabi tadi, ai akhbirni bi syai'in atashabbasu bihi, ai an amalin yasirin. Kula nyuwun amal sing enteng mawon, mustajibin li sawabin kabirin, tapi ganjarane akeh lah ya awake dhewe iki ya. Kaya awake dhewe iki. Enteng tapi bayarane akeh gede. Faulazima alaihi. Wis tau mungkin kula lazimi, kula napa kula istiqomah ya. Wa aqtasima bihi. Syai'in yulazimuhu fi kulli ahwalihi wa amalihi ala du'fi wus'ihi wa taqatihi. La yazalu lisanuka rutban min dzikrillah. Aitorian layinan mustaghilan qaribil ahdi minhu wa huwa kinayatun anil mudawamah ala dzikri. Niku saking sinten wau Abdullah bin Busr. Wonten malih hadis saking An Sa'id ibni Abi Waqqas radhiyallahu an qala jaa Arabiyyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala alimni kalaman aquluhu. Kanjeng Nabi mbok yo kula diwuruki setunggal kalimat sing kula saged selalu mengucapkan kalimat itu. Qala qul la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi rabbil alamin. Subhanallahi rabbil alamin la haula wala quwata illa billahil azizil hakim. Ngucapo iki lho, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Namine napa niki? Apa niku? Tahlil nggih. Terus Allahu akbar namine takbir. Walhamdulillahi katsira namine tahmid nggih. Subhanallah namine tasbih. La haula wala quwata illa billahil azizil hakim namine ngucapo tahlil, ngucapo takbir, ngucapo tahmid, ngucapo tasbih, ngucapo hauqalah. Piye jawabane? Arabi niku wau fahaula ili rabbi famali. Loh, Gusti, niku lek kangge pangeran. Untunge damel kula niku napa? Untunge damel kula napa? Niku kabeh kan gawe pangeran. La ilaha illallah ya gawe pangeran gitu. Allahu akbar ya gawe pangeran. Alhamdulillah gawe pangeran. Subhanallah gawe pangeran. La haula wala quwata illa billah ya gawe pangeran. Fahaula ili rabbi famali. Gawe aku terus endi Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi bicara. Qala qul Allahumma firli warhamni wahdini warzuqni. Oh ngono to karepmu iku sing ana untunge gawe awakmu to ya wis tak kei donga iki Allahumma firli warhamni wahdini warzuqni. Donga semoga Allah memberi ampun untuk Allah, semoga engkau memberi ampun kepadaku, semoga engkau memberi rahmat, semoga engkau memberi hidayah, dan semoga engkau memberi rezeki. Nek bar salat niku ade maca napa niku? Subhanallah terus apa? Alhamdulillah terus Allahu akbar. Subhanallah ping 33 nggih. Terus alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 34 nggih. Kita Allahu akbar kabira walhamdulillah kan ping ditutup niku. 100 niku nggih. Niku napa? Niku hajine awake dhewe nggih. Dadi wong rapatek duwe kaya dhewe hajine malah murah ya. Pokoke maca tasbih, tahmid, takbir niku ganjarane padha kaya wong haji. Padha kaya wong haji. Dadi dhewe sajane mendina haji ya. Mendina haji. Lek wong sugih ya kira kaya ngono, wong sugih kudu repot ngurusi paspor, kudu ngurusi visa, kudu nabung, kudu budharono. Awake dhewe niki
urung ditakdiri sorono ya berarti kategorine sik urung duwe, urung mampu. Jadi kadang awake dhewe niku minder kalih yang tiang dan ini pernah dialami juga oleh para sahabat sambat nang Kanjeng Nabi. Nggih Kanjeng Nabi bejo nggih. Sahabat-sahabat sing sugih niku mereka bisa sholat seperti kita, mereka bisa puasa seperti kita, mereka bisa sedekah, mereka bisa zakat yang kita tidak bisa. Akhirnya minder kan, akhirnya kali Kanjeng Nabi diparingi amalan. Maca napa niku? Maca al-baqiyatus sholihah. Maca takbir, maca tahmid, maca tahlil. Dan itu gak bayar. Nah, itu gak bayar. Dan kesimpulannya terus amalan sing paling enteng dan bisa kita lakukan kapanpun, dimanapun, dalam kondisi apapun, menika zikir. Masya atine urung iso zikir, setidaknya lesannya digawe zikir. Karena apa lek awake dhewe kulino zikir, insyaallah engko di akhir hidup kita juga rutban bi zikrillah, pas maca zikir. Karena almar'u yamutu alama asya alaihi dawuh Kanjeng Nabi, wong mati iku besok pas matine iku dalam kondisi sebagaimana kebiasaan yang dia lakukan saat hidup. Lek kebiasaane pas urip iku manjer layangan, kira-kira matine pas manjer layangan. Pas sambitan. Lho nggih to sinten niku Tom sapa niku? Paul Walker ya. Nggih. Artis Fast Furious niku nggih. Ya, gandengan Evan Diesel niku ya. Iku jelalah iku nak napa niku pemain film sing main film-film balapan jelalah matine ya pas balapan. Almar'u yamutu ala ma asya alaihi. Artinya kalau kita itu dalam kesehariannya melakukan amal-amal soleh dan itu kita biasakan ya insya Allah matine ya pas wayahe nglakoni amal soleh. Aslinya rumusnya gampang, pokoknya dhewe taat aturan, kira-kira dhewe insya Allah awake dhewe matine husnul khotimah. Aturan itu luas, bukan hanya aturan Gusti Allah, bukan hanya aturan Kanjeng Nabi, juga aturan yang dibuat oleh masyarakat, norma yang dibuat oleh lingkungan, aturan yang dibuat oleh negara. Jadi gampang mati husnul khotimah itu gampang, asalkan kita mati di dalam melakukan ketaatan. Ketaatan apapun, karena Gusti Allah perintah kepada kita pertama ati Allah wa atiur Rasul, terus wa ulil amri minkum. Bebekne ana wong nang nggone perapatan lampu merah pas mandek jelalah dhek mati. Insyaallah ku matine husnul khotimah karena taat dengan aturan negara. Nggih, taat dengan aturan negara. Tapi ojo mari ngono disimpulne, oh berarti kira-kira sing nerak lampu merah tabrakan mati suul khotimah jangan. Kita tidak menilai yang suul khotimah. Sing awake dhewe biji sing apa? Ya gak biji sakjane dhewe sing husnudzon itu yang husnul khotimah. Nggih menawi niku ingkang saged kawula aturaken nyuwun pangapunten keranten niki wong nggih mboten sumerep tibake wayah kula ngaji. Kula kadung mboten beto kitab. Kirang langkung nyemamputan wa muafiq ila kamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.